Oh, ndak dolanan HP. Kon kerja ndak dolanan HP. Wong kon kerja kadang dolanan HP we ku ya. Yo ngosek mbak aku ki yo lagi lerenan lagi bar makani bar ngombeni. Kowe nek kene iki takon makani wedhus. Takon ngingoni wedhusku. Lha kok ndak dolanan HP we ku ya. Rugi Ngene. lek ku bayar kowe. Ngene mbak, aku ki yo butuh duit lagi riyoyonan. Yo aku yo butuh duit lagi nyangoni cewekku ngono lho, butuh duit aku ki ngono maksudnya. Lah nek butuh duit ki ya ngomong ana. Lah kowe ki apa duit-duit, Mbak? Ya urung duwe ana. Lah Urung iya panen. makane ki mau. Kene ki yo bingung. Aku yo ngerteni kowe, Mbak. Nek kowe ki urung panen, urung awake dhewe ki urung iso adol. Yo mesti urung duwe duit. Aku kan yo ambek mikir piye carane aku iso entuk duit ngono lho maksudku. Lah kan saurarane ngomong sik ana. Iya, aku salah ngono, aku kadung bingung, kadung bentet ki, Mbak. Kira ya ngerti dhewe nek urung panen no. Iya. Lah Yo iya. awake iki terne yo wedhus ono sing payu ngene iki terus piye. Lah aku iso ngusahake apa ora, Mbak? Ya kosek ana, lek mau ngomong jujak kok. Wis salah wis mbuh. 100 200 lah ngono ora apa-apa ngono maksudku. Ya kok gampang. Butuh nyangoni ponakan barang ngono aku. Lah ponakan kok gendaan. Ponakan. Wis tenan to ponakan. Ya wis engko tak pikirke. Pikirke yo. Iya. Oke, iso. Ya wis lek kerja kono. Ya wis, yo tak makani sik, tak pakan sik. Mau padus tak pakani yo tak makani nek. Wedhus bengak-bengok ndak dolanan HP. Yo wis yo, kono. Lunga tak panai. Minggir. Wah, geger. Iki kok ketok bon-bonan, ora. Wong bodoh-bodoh, kek riyo ki butuh duit. Ini yo tok. Tenan pora iki engko. Sih, doman. Doman. Wah. Sah ke wong tok ngene. Kerja ora entuk duit ngene urung entuk duit ngene malah do. Doman. Doman. Nek gedho kowe do lemu, nek gedho aku minta duit ngono lho, ora ngoni kowe terus. Doman. Jenjak. Oh. Wah, kayak riyoyo ora gujengan duit belas 0 rupiah onone mung gujengan kontol rono rene wah terus piye aku ki butuh gujengan duit bocahku ki yo butuh sandangan butuh sangu tagi nyangoni ponakan. Duh. Terus piye iki engko? Golek duitku kene ngendi ngono. Oh. Iya ya aku duwe ide. Waduh bos sing juragane iki tak diol wae apa piye ya. Jadi aku iso duwe duit. Duwe kucing-kucingan. Tur nek wedhuse juragane iki yo akeh. Cara gitu siji barang ki ora reti paling. Kemungkinan ki ora reti. Wong ngono penake yo. Beh. Terus lek nggowo ki yo karo sapa ngono lho maksude. Mosok tak tuntun ngono wae yo. Aduh. Sik. Piye lek nggowo? Beh. Sokep iki. Ah,
cocok karo imperes jantenan. Kep. Kep. Kep, kep. Kep. Enak apa no? Melu aku. Melu nendi aku mungkin dipasrahi kon bageke Wis THR. ora, iki gila duit iki. Duit apa? Wis to, putar manut aku. Iki transaksi gelap. Ora wis aman-aman ayo putar manut yo. Nendi? Ono wis. Engko nak aku muni hup yo hup, mandek. Oke. Gelap apa? Ora, yo. Apa Ramadan, Mas? Wis berangkat to. Aman ae, aman, siap. Jadi Mas kene nyapa? Wis to, meneng. Wis kowe mari kene. Mobil pateni. Pateni. Midun. Wis. Ono apa aku? Terus manut to. Yo. Ya, langsung nek kene iki. Wis to meneng. Wis kowe ke mari ngene. Rasa. Kawat. Wis ora, wis aman, wis. Ora digebuki wong aku ora melu-melu. Kowe ning kene wae. Wis rasa melu. Pokoke kowe tunggu ning mobil jadi duit cair. Wis ora, wis aman. Iki aku jane mau kono apa iki no? Kok aneh-aneh wejene iki enek apa aku nek kene. Mobil barang dindek. Aku ndak pirasat transaksi gelap aku di amuk wong iku. Amuk wong gua banyak ra iku. Ramadan delok engkas lebaran rak sida riyo aku nek digebuki wong. Ndak jalan iki ya. Sing ndi yo penak yo. Sing gedhe aku ngangkat dhewe ra kuat. Masih sedeng. Wah, iki wis cocok kae. Kaya ini. Iki wis. Masuk, wis. Ayo. Meneng. Lho iki nyapa nggo wedhus kowe iki? Diamuk wong aku ora melu-melu iki iso nggo wedhus iki. Nggo wedhus iki yo lha apa? Ayo digebuki wong iki kudu wedhusmu aku wegah aku nek kok ngono. Kok nek diwamuk ora sedaya aku. Bah kowe iki ngawur ngono. Ayo jane aneh iku. Wegah aku tenan. Nek konangan lho diremuk ya aku. Piye? Iki aneh-aneh kowe dadi wong kok. Iki jane aneh ra jori ayo aku kok. Wis. Wah iki arep bodo kok. Ora neng wong nawake wedhus ki adol wedhus. Aku tak telepon juragane sik. Adol wedhus. Halo Gan. Aku pesen wedhus. Kowe tak ge air oyonan. Yo. Yo wis yo. Tanteni no kene yo. Oke? Oke, Bos. Oke, yo. Tantoni, yo. Siap. Oke, siap. Yo, aku mutit cepet lek dong rene aku. Pesen wedhus 5 apa kowe? Tak ge oyo. Yo sih. Cepet yo tanteni yo. Olah gato, rawek teko-teko ki juragan apa? Hari juragan wedhus kok. Ditelepon kok ora teko-teko ki piye ngene iki. Jane iki dinteni sida apa ora to? Lah,
Hop. Wis. Ana bus motor. Dul kalau bus motor gue. Wedhus, Bos. Aku ki ngenteni wedhus. Aku di siji, Bose Bos. kok ora nek teko-teko lho. Di siji. Piro regane? 500 saya lah, 500 sama orang-orang. Ya kok sakmono apa ya iso? Alah, gula kuwi iki daginge lho akeh. Apa iso? Wis akeh. Don ke wis, aku ngenteni bose iki. 500 yo. Teko yo. 500 yo. Yo, bayar to. Yo. Jil yo 500 yo. Yo 500 ya. Don ke, Siap. cepet lendang. Aku ngenteni Sun ya, Bos. Yo. Sun, tose. Oke. Oke, Bos. Cepet. Siap. Tampani, Bos. Lah, layu gelo layu. Tampani. Kenapa? Yo ora yo tampani. Aku lho. Yo tampani, Bos. Oh, yo. Wes. Yo yo. Ya, wis saya kono wis. Boke mobil. Ora. Ini. Yo ngene. Ini Boke wis. mobil kono. Lebokno mobil nduk kono. TF. Yo wis kok gampang. Yo, wis. Gampang wis. Nyantai yo. Suwun yo. Oke. Oke. Wis. Ayo. Col wedhus iki. Woi, utol. Ah. Iso ngepot iki kakek apa lho. Iki wis manut aku, iki wis tak tuku. Kudune manut aku kok. Mubeng kowe iki. Iki endi iki piye iso? Lah. Wis manut, kowe manut ya. Beh. Sidu bun-bunan apa ora iki engko. Ora sidu bun-bunan yo. R gede aku tekor ngono. Untung wae wedhus sak dol siji dadi pamane aku ora entuk bun-bunan ya wis ana lumayan lah kowe mau untung ana bus motet kae mau. Wis aman wis ora apa-apa wis. Weh. Penjogone teko. Duh. Kerangan pora iki wis. Teko, Pak. Piye no, ki wedhuse no? Wis aman wis tak ber tak pakani tak ombeni saman kabeh wis. Tahun ndi mau? Lagi nang ngene bose kae mau. Oh ta bos e. Heeh. Mau bos e yo ber tok kene. Lah aku penjeluk bun-bunan ki mau aku nembung bun-bunan. Lah dikai bose apa ora? Urung hari yo ngomongnya sesuk ngono lho maksudnya. Aku sesuk prai lho, Pak. Lah prai piye? Riyo, bodoh. Gentenan. Wis nembung bose apa urung? Urung maksudnya yo aku tak nembung bose ngono lho maksudku. Dadi ngene. Aku esuk apa ki esuk prai. Besok prai lah gedene sapa? Awane aku mangkat. Aku dadi sholat isya. Penting kondo bose sik oh. Yo, aku tak ngomong karo bose kok. Yo. Ya wis ya. Wis Ora ngomong ning cukup bose. sik yo, Pak yo. Ya. Wis tak beri sik lho. Ya. Nan iki lho. Ya. Yo wis yo. Oh kalau bose teko no, kae. Oh yo wis, pas namo. Piye no? Aku pek rai, Mbak. Itu liburan aku yo. Yo. Bisa salat Id. Ning urung ana bun-bunan nek no. Wis ra apa-apa, wis aman. Sementing kok berbodo ana wis ngono ae yo. Ya. Iya. Lah pirang dino lek mau prai? Alah, paling setengah hari lah kayak mau takon jogo Mas Min sik sing esuk. Jadi aku awane ae iki. Yo. Ya. Oke. Piye men? Wedhusnya komplit ora men? Jejel Saya hitungan. tak hitung sik, Mbak. Loh, Mbak, Apa? wedhuse kurang siji ki piye, Mbak? Lah poe ho. Iki 112, ki kok malah 111. Lah take kok kleru lek mau ngitung. Ora, sik tak hitung neh. Segenah ngitunge. Yo. Yo iki Mbak, ki kurang siji ki, Mbak. Alah, Iki bahaya iki. Iki sing siji nang ndi, Mbak? iki no iki mesti iki no. Jejel takoki no. Ya jal tak tekokane. Mbah, mau ki mulai iki, Mbak. Wis, dene sesuk ki ngomong kudu. Wah, ki nang ndi siji mlayu iki? Wah,
iki wajib di interogasi iki cah iki no. Wes sing kena aku kok. Ya pokoknya digoleki sak temune. Jogo aku soalnya kok. Lah ya. Atae kowe. Wah, ora, Mbak. Aku nggih teko, Mbak. Kalau aku nggih teko. Soale mungkin nek ning kene. Nang kene takon jogo. Lah aku teko dhek ki ngomong arepe prei. Lah nduk iki ki njaluk ngomong mbek aku njaluk bun-bunan kok. Ora tak kei kok. Wah, iki yo tetep sajiji kowe. Ya pokoknya diinterogasi sik. Yo tetep tak interogasi sesuk. Oh iki sebeli wong enak kok. Omahe ngendi, Mbak? Aku ora arti omahe kok. Wis goleki sik sekno. Ono goleki sik. Pokoke sak temu